Keluarga seni barongan Raka Budaya. Ya. Rawuh ning daleme Bapak Salamat. Selamat. Selamat ya selamat. Salah saitik Selamat. Rino wengi esok sore pokoke selamat terus. Lah ya aku ya iya selamat. Pak Selamat karo Bu Selamat. Pak Selamat Karo Bu Selamat. nak umpama Pak Joko. Karo Bu Joko. Oh, berarti nak Pak Selamat Karo Bu Selamat. nak Pak Joko. Karo Bu Joko. Nah Pak Rodi Karo Bu Rodi. Bu Rodi ngono ya. Iki ning iki ora Bu Selamat, Sapa? Bu Painah. Di wonge Bu Painah. Bu. Nah, kowe nang ndi nah? Anak kancam piye? Iku lho wonge iso nah. Bu Painah iki jan Bu Painah. Wayu lho. Wayu. Iki ndekne mesti wayu. Nek ora ayu Pak Selamat ora mungkin gelem aja. Wayu dadi wong ayu kok seneng. Lho seneng no wong ayu ki. Anugrah kok. Anugerah apane? Lho wong wedok iki sing dipengeno iki sing ayu, Mas. Wong ayu malah mlebu neraka tak omongi. Lho, kok kandhani kok. wong ayu Mlebu neraka. elek. Swarga. Sik, ngene Mas Rene. Mas Bantro Siti Mas. Wong ayu Bantro Siti. Abote ngene. pirang tahun? Wong ayu mlebu Neraka. iya. Wayeng aja. Nek wong elek Swarga. sebabe apa, Dik? Wong elek mlebu swarga sebrape nirima. Lho wong ayu ya nrimo. Alah ora. Wong ayu Ora. Wong ayu kuwi ora nrimo. nrimo ah. Ora. Lho kok ora iso ora nrimo? Wong wis ayu-ayu ya to. Heeh. Saiki jek kurang ayu. Kurang wis ayu kurang ayu. Pipine, Heeh. raine perawatan. Raine perawatan. Oh lho, Nggawa skincare. skincare. Wedak iku wedak iku. Skincare blok. Lah ya iku. Apa skincare? Skincare. Oh, meripat wis apik-apik balap-balap ya to. Ora nrimo. Oh lho. Ora nrimo, oh dikeki sotek matane. Sotek gak matane merem ra ketok blok goblok. Lipat iki wis lipat. Soflen yo. Ah iku. Lho mripat dikeki sotek. Soflen. Aku ora tau tuku dadi ya ora patek erti no. Soflen. Rambut apik-apik. Walah direbonding. Dibonding lho ben alus. Ben alus. Apik. Iku justru wong ngono iku malah sing mlebu neraka. Soale ora nrimo. Nak wong elek, nggih kan nrimo. Wah, aku elek ah, tak trimo. Ah, suwarga. Iki omongan ora penak. Ora penak piye? Rene kowe rene. Rene. Piye? Iki lho. Nang kono. Nek wong ayu mlebu neraka. Heeh. Wong elek Swarga. saiki aku tak takok. Piye? Bu Painah iki ayu apa elek? Ngono ae. Cangkeme. Bu. Lho, kowe mau muni piye? Wong ayu neraka. Wong elek swarga. Bu Painah iki ayu ta elek? Sakliyane Bu Painah Ora ono. dukun pijet kene ngono takon. Mati kabeh wis. Bakul aci kene. Oh alah udah kaya hati. Bu Painah. Aku digetani piye? Ora iso ngomong ame iki jejekno. Aku diguti terus e. Ora iso. Oh kudu tanggung jawab Pak. Bu. Yo, wong ngerti kene terus. Lho ngrabene Pak Ahmad piye kok babu-babu iku? Wong ngerti kene terus. Kan madhepono sedilu ae tak jelasno. Lho ora iso. Wadah dipecok aku. Ora. Bu Painah iki ayu apa elek ngono ae. Bu Painah iki lho. Bu Painah yo. Ayu. Bu, aja bayar. Biarane mlebu neraka jenengan. Ora Bu, ora, ngosek. Jare wong ayu mlebu neraka. Ngosek wong bar lek ngomong. Terus. Bu Painah kan mau iki ayu. Ayu. Mau sing ayu mlebu. Neraka. Nah, sing mlebu neraka iku kan wong ayu ya to. Ayu. Iki Bu Painah ayu. Bu Painah dina iki nang barongan Raka Budaya, akhirnya gak sida mlebu neraka mergo nyenengno wong akeh. Dipindah swarga. Perkara nyenengno wong akeh mlebu swarga. Mah. Perkara nyenengno wong akeh. Ini tak takoki nah. Piye? Nek agar nyenengno wong akeh, Swarga. sing kandha sapa? Aku ngene lho. Ala goblok dagelan goblok yang ngene. Mesti swarga, Mas. Nyenengno wong. Agar nyenengno wong akeh, Swarga. iki aku tak takon. Piye? Amet sewu. Heeh. Kowe ora begenggek. Iku nyenengno wong akeh.
swarga ta neraka. Asine ya nyeraka. Tapi kan nyenengno kowe biasa banget ndok iki ngerum ngono. Pokoke wong iki nyenengno wong mlebu swarga iki delok-delok. Delok. Nek kaya ngene iki swarga cadangane. Swarga cadangane. Lah kok ora swarga piye nanggap-nanggap dhewe. Didelok karo tamune karo tangga teparo. Dulure ya melu delok. Melu delok, melu seneng swarga. Swarga. Dadi nak durung karuan ya. Durung karuan. Mosok aku nyenengno wong kok terus swarga lho, swargane mbam ta swargane sapa? Mbok nak menawa. Kok menawa ana swarga kok menawa. Menawane ngono. Lho, tau rono piye? Urunge. Aku gumun nek perkara bab swarga. Bab swarga. Wong mati karo wong urip. Asline penak wong mati. Lho, nek wong urip mati ya penak. Lho, wah kaya wong mati nek kaya kowe ngene tukang copet. Copet iki lho copet. Kaya kowe ngene iki gene nyopet. Wah lagi diceplok guwono malaikat. Enak wong mati ya Mas. Ora iso mbok apa-apano ya enak wong mati kok. Takon wong kene, Bu enak urip apa mati? Urung denger kok. Lah aku enak wong mati ya Bu. Enak wong urip. Enak wong mati. Tek iso enak wong mati. Lah nyatane mbahku ning kono ora balik, dak enak ning kono. Iya. Kandhane kok. Kowe rak direncana nucul rono. Aku bukan mati. Heeh. Oh, bener nek dagelan goblok. Piye ne? Wong KTP kowe tak gawe seumur hidup bukan mati. Aku kok kalah terus lah. Wong KTP ku tak gawe seumur hidup bukan mati. Ora kesusun ambok selip lah kok teko kene tak ngeterno kowe ngono ae. Mati ya selip-selipan. Bes ta apa? Ya ora kok enak menawa. Rezeki jodoh pati iki ora ono sing ngerti. Wis ana sing ngatur. Gusti Allah. Donga dinonga sik. Donga dinonga. Ah iki kagem keluarganipun Bapak Slamet adalah Ibu Painah. Mugi-mugi sak bubare duwe gawe ya to. Pinaringan rezeki kang kathah. Amin. Halal lan barokah. Syukur-syukur iso nyelengi kanggo sangu jarah ing Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Iki mau ya didongakno Mas Nyo. Acarane apa iki? Tasyakuran walimatul kitan. Tasyakuran walimatul kitan untuk adik yang dihitankan. Sing ndi wonge? Sing iki. Mangsaku anak tukang kendang le. Arene mbut. Ora arene wis jinak iki jinak. Ketek apa piye jinak. Heeh. Aduh, ganteng ya mangan ae. Ketune miring mbut. Mangan ae ora lemu-lemu to le. Malah matane dijidetno. Heeh, iku sing sunat, wis sunat podong le. Sok kapan sunate? Iki dipamase. Lho, malah kerupuk remus-remus enak-enak karo men cah. Selamat menempuh bentuk baru ya, Le. Sing maune lincip, saiki wis helman kaya gene pake. Lho. Kok ya guyu tok. Kene lho. Oh, tak lebokno nang engko. Kowe kelas piro kowe? Sekolah kelas piro? 5. 5 piye? Ngene. Kelas 5. Sekolah ndi? Plang. Plang mosok kotak iku iso ana jero sekolahane. Ora maksude iku desane Plang ngono. SD. SD piro? Hah? Oh berarti loro tok SD-ne. Berarti kene gak ana sekolahan liyane. Loro tok. SD piro? SD piro? Sing anteng ngono lho sing anteng tak cancang engko kok. SD piro? Ayo. SD 2. SD 2 muncrat, SD 2. Muncrat pupuke. Iki bener wayah panas dibanyoni. Heeh. Kadongakno muga-muga dadi putra ingkang saleh, migunani marang nusulan bangsa, taat marang agama lan karo wong tuwa saklorone, iso mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuwa saklorone. Amin ngono lho. 50 ta. Wis tak dongakno. 50. Wis tak dongakno kowe. Lho. 96 iki dikeki wong tahu ora mau. Iki ketoke terlalu lugu. Jaluk sik, jaluk sik. Kowe kok iki ana dangdutane, engko nyanyi ya. Ora nyanyi lah anggere nyawer. Mo. Lho, aku ora takok dhuwit, takon nyanyi kok takok dhuwit aku. Takon nyanyi. Sing kodo sapa? Lho, kowe ku berarti anak kethek. Kowe anak kethek berarti. Lho, kowe tau dolang basa Jawa? Aku tukang iso lara jantung semaput esuk-esuk Mas aku. Heeh.
Wis kono ligesek engko nek dangdutan tak undang. Iki mau wis ndongakno khususnya warga Pelang Margorejo nggih Bu. Pelang Margorejo. Heeh, muga-muga wong kene ta adem ayem. Adem ayem. Gemah lipah loh jinawi. Cilik awor cilik. Cilik awor cilik. Nom awor nom. Iki mau aku nyerak rene. Ambune wangi. Ambune wangi. Wangi mau cah cilik iki ndak nggo lenga putih. Wangi. Nah sing nyerak rene mau. Nyerak kene iki nom-noman nggo minyak. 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 Bareng aku mau apel iki kono gak sida. Gak sida. Wong tua-tua ambune GPU kok. Ancen minyake iku kok. Ancen minyake iku masuk angin. Wong kene iki masuk angin. Ya ora apa-apa wong ampe piye lah ya ancen iku senjata bagi orang tua. Kandhane ya. Iki ana shootinge. Ana shootinge aksi Danis. Iki patahan bar mlebu bengi kowe ndok bengi ngantuk. Ya iki sone apa iki jenenge cah? Sone apa Mas? BGS Pro Audio. Iki ana waranggonane. Waranggono. Heeh kanggo nglipur iki wayahe Suko Parisuko.